ketika mau kowe sing ning ati sakiti siku-siku. Mbak Marwan iki dadi nggih. Dadi. Malah kayak Chris John. Cukup. Alhamdulillah. Wis, wis. Oh. Nah, dadi Mbah. Wong lagi pisane kok wis menggeh. Lho. Mboten obat, Mbah. Lang dalang. Semaput, areke semaput. Dadi. Yo. Coba ditangleti. Syaratnya napa, Mbah? Nak. Sapa? Nikan umurmu piro, Nak? Nak. Sabar, Nak. Umurmu piro? Asalmu saka ndi? Jenengku Miran. Miranda Gultom. Coba ditangleti, Mbah. Napa syaratnya ben waras melih? Ben marasne syaratnya apa, Nak? Ambekan sing dawa, Nak. Biasane jaranan iki kembang wis ra usum. Usume menyan ya wis ra usum. Saiki demit iki usume bayar utang. Bayar utang. Jadi lek wis ngono ceritane, aku ora njaluk apa-apa. Njaluke gambar abang. Sitok ya. Nak ya. Mbahku ora kagungan sitok ya, Nak ya.
Sembarang. Sik tak jukukno dompetku. Dompetku ya mek sitok tok ya, Nak. Sitok ning ndi? Alhamdulillah. Langsung mari. Wah, nah niku lagi iki. Lah niki. Anu dalang mata kaji, mata kaji. Ati goyang, goyang, ati goyang, goyang, ati goyang, goyang, ati goyang, goyang. Tak geduk terus. Wes. Caping Ya, pripun? saiki timeng bawane wis karek Langgame. langgame. Oke. Kok terus dindangdutno. Siap. Ya. Niku mengke rencanane ndangdutane niku njaran apa mboten? Kersane ndadi ngono. Gak usah. Ora usah. Kok nek ndadi aku engko 1 seneh repot. Oh, ngoten. Yo, nggih. Engko 1 seneh repot kan kok. Nggih kersane rata ngoten. Kersane rata. Kalau yang tinyang kono kae. Walah. Kono kae lho. Oh, yang ti. Oh, nggih, Uti. Ya ampun, Uti. Cantik era. Iya. Do cantik aku po ya gelem. Ngoten. Lah ngono to, cantik elek yo ngopeni. Aja. Cantik elek yo ngeragati. Ya. Cantik setia. Nggih to nganu Mbah napa Pak napa Mas Om. Terserah. Om Marwan. Umurmu piro? Umurmu? Kula tasih 13 tahun. Mosok Nggih. tenan iku. Nggih. Lah Lah pinten? 31 pun. lah 31 13 ya padha ae pernah putu nek karo aku. Nek pernah putu. Putu. Oh, dadi kula putune jenengan. Alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah. Biasane lek putu niku disangoni. Ya nek carane ngene iki ndramus aku ya. Yo, Nggih, langgame. ngerti. Yo, langgame yo. Nggih. Nah, langgam yuk, buka celuk mau langsung. Langsung langgam niki. Lah Urung bar to? dereng bar niki. Ora krung rasa aku. Nggih, lah niki tasih dadi malih. Wes ya. Mah. Kapok aku kapok. Loh, ampun kapok, nyangoni putune niku malah entuk Ganjaran. panggilan. Ngono to. Nggih, niki jenenge Sogatoh, Sedekah. Krana Allah. Nggih, krana Allah. Yuk, diterusne yuk. Nadyan wadon saremi lanang inumane banyu bane Kalem-kalem bayon, Nduk. di zaman perjuangan jarak kelingan anak jarene wis manang katurutan sing digadang biyen ninggal janji ning saiki apa lali
gunung tak Dongi sakno yen mendung tak samping gunung Ah. Ja. bisa nyawang gunung desa dadi Dangdutnya Mas Aryo. dene ora hilang dene padha lara lopo asta brata ayo mbak joget mbak sadar lien ya janji saiki ono awas ning gunung tajan jongi saka jagung gunung itu dadi raja ini ora ilang gone padha lara lomo Nyuwun sewu Pak Lurah Werngotok ngenten nggih. Bapak Lurah Werngotok. Oh, Pak Lurah mboten wonten kula aturi minggah Pak Lurah. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa nggih. Nggih, matur nuwun Mbak Marwan. Nggih, sami-sami wadalah. Weh, Dek anak-anakku kowe ya meri njaluk sawan ya. Oh iya no. Bapak Dalang Pripun? diempet riyen nggih. Oh iya. Anak-anak. Iya. Angel mentok. Bapak, khusus ibuke niki minta jauh. Wes. Pripun? Cium jauh nah, cium jauh. Uti ampun marah nggih. Loh,
Sandale Mbah, hati-hati Mbah. Ayo. Oh, sendale kayak. Loh, mboten sepedalane, Pak. Oh, nggih, monggo. Kula terken apa pripun? Oh, nggih, sehat-sehat nggih, Bapak. Nggih, nyuwun pangestune. Atas-atas, Pak. Nggih, alon, Pak, alon. Mas aja mbok sekei spotan digoyang-goyang kok wonge mandek kon dalan, Mas. Iya. Nah, Wes ya. Atas to, Mbah. nggih, kalem mawon, kalem malem nggih, kalem. Nggih, Pak, Mas, Mas. Ya Allah. Aku lek musa wong apa jenenge wong tuwek ki. Luar biasa semangate Mbah Marwan dik niken. Wah, luar biasa. Tasik gembira ria tasik. Luar biasa. Aku Hebat tak sekali. selingi maca surat ya, Dik. Nggih, monggo Mas. Iki sugeng dalu Pak Dalang niki saking Bu Warsi. Wajah. Nyuwun gending setunggal podang kuning, 2 lali janjine, 3 rengu. Matur nuwun Pak Dalang. Nah, ada lagi iki. Nyuwun gending saking Bapak Muroto RT 7. Nyuwun podang kuning, tembang kangen, lali janjine. Nah. Niki pon jenengan milih sing pundi? Salah satu mengke tak kancani kok sinten Astabrata. Milih sing pundi? nggih. Apa? Aku ki jane ada unek-unek yang aku sampaikan, Mas. Wah, iki. Apakah unek-uneknya? Lagune ki kesenenganku lagune jane. Oh, heeh. Aku ki pengen nyanyi, Mas. Oh, iya, Kete no. ingin nganan-nganane iki Loh. aku pengen nyanyi. Nyanyi yo nyanyi no, wajibe sinden ki nyanyi kok. Nah, tapi aku pengennya duet. Duet apa? Duet ambek sampean. Duet apa? Duet lagune kae lho. Alah sing tak WA kae lho. Iso ngono. Ceblok. Anu wis, Cokro kembang. aja sing angel-angel aja. Peh, Lali Cokro aku. Kembang. Lali lirike. Sampeyan buka lirike. Aja lali Tak aku. bukane, weh. Liyane wae. Liane apa? Kadung aku mau ngapalne kuwe ah. Walah sinden hebat kok. Liane apa Apa? ya? Sing Dewa langkap. Tresna. Dewa Tresna lho Rasmara apa? Dewa Tresna ae. Heeh, Oke. oke. Mau sing duet jane ana permintaan mau. Apa, Mas? Rondo Kempling mau ada permintaan jane sing lagu duet. Ndak usum lho wi. Wah, Oh liane kuwe. usune perawan ya. Heeh. Heeh, usume saiki kan lagune sing hit-hit sing nom-nom kan Cokro Kembang, Dewa Tresna, ada 1-2 lebih, 1-2 apa piye? Apa? Piye? 1-2 kan mboten duet to. Loh, kabeh lagu ki dige duet ki iso. Aja, engko 1 ora apal aku. Oh iya, Aku aja, wong aja. kuno. Dewa Tresna ae ya. Oke, heeh. Tanjakke ya, Mas. Oke. Engko sing terakhir iki engko salah satu lagune Dibawakan. tetep di iya anu lho ya. dong, harus. Iki nuruti unek-unekku sik ngono lho. Sanggar Astrabrata ndak lali toh? Oke. Nah, apa jenenge kuwi mau? Ya engko. Mas Aryo mana guyu aja. Barki 1-2 ya, Dik. Oh iya, Barki barki 1-2 ya. Engko 1-2 engko tak pilih kanca-kancaku engko joget anek tari latare. Oh, oke. Ah. Lek iso jupin-ipin iki Mas. Ora. Mutar. Oh, Mas Bubuy. Iki wis ning atine terancam mesti ya. Wis ana sing terancam wis. Nyapa aku melok ki meng. Ayo Dewa Tresna. Monggo.
Lah aku biasane pisan wae lapis sarung lho. Njaluk apa? Candi Sewu suwengi kudu dadi Bandung. Mangkono. Isih ana pamunut apa meneh? Candi Sewu Cukup kuwi. cukup kuwi? Ya apartemen bareng. Ya Njaluk mobil. sak akeh-akehmu. Iya. Aku muja marang para Gandharwa kang dadi baju barat. Baju barate Bandung Bondowoso. Tak cipta Candi Sewengi, Sewengi bakal dadi Tak angape. Sawangan. Sik cepoten jok ora penak kok. Sawangan, sawangan. Ndi. Siji loro telu 10 100 1000 5000. Akeh men kuwi sing anak-anakan candi kuwi. 100 200 ya toh 900. Lah. Iki yo candi. Piye wis tak sembadani kabeh. Hitungan. Tak hitungi dhisik Bandung. Yang kurang gedep omong Bandung Bondowoso. Kok cacahe kurang siji Bandung? Berarti Sampung 900. 999. Aku ya ora cukup kanggo nyembadani pamintamu. Kurang Bandung, kurang sitok. Kurang sitok ora iso. Kudu iso. Ora iso. Kudu iso. Ora iso. Yen ngono sijine kowe. Congkrang pesek. Oke. Suwun Pak nggih. Pun iki, Pak. Pun iki Pak nggih. Oh, nggih diangkat tok. Jenengan mawon Pak. Sing nembang. Berat. Lara jograng kowe pancen ayu tenan. Waspadakno lan iki nandang kasmaran. Padakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Jaka Bandung kowe aja kumalungku. Parang iki kanggo durung rampung. Bela mati Kang Mas Prabuku pawan. Kang wis sedo labuh ing wana segara. Tobat kowe wanita keparat. Ora ngerti nangis jagat. Ratu Aku Prabu dan Marmoya. Aku duwe aji sakti Bondowoso. Rara jonggrang manut tasana pundhut garwa. Jaka Bandung aku duwe bebana. Candi Sewu suwengi kudu dadi. Iya jonggrang panyuwunmu tak Asik. Joget wae Mas. Joget wae. Rara jonggrang pancen kowe ayu tenan. Ora
Bandung lan Asik. Panggih Prabu Dam Marmoyo Aku duwe Aji Sakti Bondowoso Roro Jonggrang Joko Bandung aku duwe bebono Candi Sewu sawengi kudu dadi Iya Jonggrang Hebat Pak Toyo luar biasa. Matur nuwun Pak Toyo. Kok urung-urung matur nuwun wong cik kurang siji. Loh, oh nggih. Nggih. Pripun? Niki nyuwun sewu. Nggih. Bucange Pripun? muga-muga besanku ya ora ndelok ora ngingeti aku. Nah niki, nggih. Heeh. Mugi-mugi nggih, Pak. Ngeten iki bot-bote nuruti seneng. Nggih, Pak. Ben panjang umur. Nggih. Dik Niken, Nah, iki. Nggih. Heeh. iki mang Nggih, Bapak. pung-pung bulurah ya ora melu. Nggih. Nah, aku Amor Cahayu ki seneng Lah, banget. Nggih. Saiki gak sangel-angel gendenge podang kuning Walah, dibawani. Bapak, kadung kula ngapalne sarip niki wau peh 7 bengi 7 jam ya niki wau. Wis monggo, pokoke sing penting sing bener. Nipun pedang kuning mawon. pedang kuning lah. Iya, Pak. Iya, Pak. Pedang kuning wes. Iya, Pak. Bucange niki mangke kula mboten saged nenggani ngantos purnanipun acara Nggih, siap. nderekaken Nggih. netakaken Amin. wayangan Nggih. soale nyuwun sewu Siap. ingkang dipun wastani Ringgit Purwo Nggih. menika nggih siji hiburan Nggih. tuntunan Nggih leres, Nah, Pak. niku sing leres ngoten. Kedah dicekel sedaya. Nah, Nggih. ya mengke mesakaken Nggih. bapak-bapak sesepuh mriki kan tasik. Penikmat lakon. Nah, nggih. Siap. Terus pangapunten Nggih. kula mangke mantun niki terus wangsul. Nggih. Nderekaken, Pak. Nggih, nderekaken. Kapan-kapan kula tak dolan mriko. Nggih. Dolan nek dolan biasa gak apa-apa, nek dolan golek tanggapan ya engko ngenteni nek nyadranan sasi sura. Oh, siap mboten silaturahmi mboten napa-napa. Nggih. Kula nggih dolan kula, Pak. Waduh. Nggih, Lah, monggo. iki. Kula nggih dolan nggih. Wis to dan kene, cedak kene lho. Nah, Ah, pung-pung bulurah gak melok, Iya. iki wis tak anggap gebiyokan. oke. Kebiasaan niku napa, Pak? Jamu. Oh, jamu. Jamu kanggone wong bar manak. Ah, Lah tapi niki live streaming lah, Pak. Menawa bulurah mengke ndelok to, Pak. Ndelok teng YouTube. Loh, Pak Lurah ngono lho. Tekan griyan jenengan pun dikancing. Gak apa-apa, Nduk. Ya serak pengindang. Oke. Yuk podang kuning. Ya. Dibawani Mas. Bawani, Mas. Ya go pecik nom-nome celalaan. Ngarep-ngarep sawer. Piye wi mau sapa sing ngomong kuwi mau sapa? Wes ayo sayang. Oke. Ayo. Wong nyayang-nyayang untune wis rompal nih. Nadyan wujud temong paksi aturan, Pak. Nggih. Lir-lir nggih. Ngenutne suwantene jenengan Mbak Niken. Lah kok ngguayuk sirahku sampe degluk ngene. Ngono ae rada rene to. Nah, Alos manis toramran
Wis aku tak menikmati. Terus Pak Lurah niki saking Mbah Mo Kaliula. Ken nggih Ken anu niken untuk niken kagem niken. Nah, Mbah. Wis gampang. Matur nuwun. Nah. Nika saking sinten Mas? Mbah Mo Kaliula nggih. Oh, Mbah Mo Mbah Mo Kaliula. Nggih. Kaliula. Nyuwun sewu Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Nggih. Mbak Niken niki cara manuk napa? Nah. Empret. Niki cara manuk labet. Manuk labet. Kok saged manuk labet, Pak? Mergo potongane ronge karo tutuke wis cocok. Manuk Niki labet. kengkene Mbah Wo. Oh, nggih, matur suwun Mbah Wo. Mbah Wo pundi? Mbah Wo Bujange? Kaliura. Kaliula. Mbah Wo Kaliula, kula. Jadi aku wis ora nyawer lho ya. Wis diwakili Mbah Wo. Ah. Loh, benten Pak, seje benten. wong seje nganu Pak. Benten. Niki wau keng tangane Mbah Wo napa keng tangan kula? Lah. Keng tangane Mbah Wo terus tenggene tangane Mas Akbar, tenggene jenengan, tenggene kula. Berarti kan pertamane Mbah Wo. Loh, lah tapi terakhir sing nglungne kan aku. Loh. Terakhir nggih kula, kan sing nampani kula. Ya aja kuwatir Aja sayang. kuwatir. Ah kok eker-ekeran temalih malu aku. Lanjut. Ya. Ayo tekan ndi meng. goleki si podang kuning ipo bunga ing Gending podang kuning kawula aturaken dumateng khusus warga masyarakat dusun Babatan, mugi-mugi saged ngeyem-ngeyem ati panjenengan Pak Bu nggih. Amin. Monggo lanjut. nyanding bisa dadi tombo Yuk, podang kuning buka celuk. Esuk awan ning omah wis ora krasan. kaluyuran goleki sing tak sayang mobang miterang gon kok ngiteri ora krasa esok awan bengi eman yen nganteni kang nyayang kleyang tak sawang menclok ning apang kekancangan tariki saka katongan sarawi ngoceh dheweke male becokan kae tak suwun mbok ngeci podang kuning agawe pikir aku kombeng seret ireng tak sawang tambah manise ibu bunga yen kelakon nyandeng slirat ora
lagi lihat yen si podang andudot hati kepranan Nuramanduh hatiku san saya tatra tak seranani sana pikat pulau tebet ayo pak ayo pak Asik. joget tak joget asik Asta Brata Up. Su awane ngom wis ora krasa Nyuran aku lek isih sayang Mobang miteranggon kok ngiteri Sarawi ngoceh Eman yen dia kang Leyang tak sawang neslok ning pah Kekancangan taringki saka katoman Sarawi ngoceh dheweke malih teso Ela kae tak suwun bacan ngeci Undang kuning agape pikirku kombe Seret irang asawang tambah manis Ibu bunga ya ada kakon yang jelas Ora bakal ati gumpah Andut dotati keperluan Nuramandu hatiku san saya toto Tasran hangis sana pikat pulau tebet Oke, terima kasih. Oke, Bapak. matur suwun Bapak Ojo lali panjake. Cah cilik bareng nyapa melu-melu Bahwa mengkan mek loro. Nggih Lah aku Jenengan dihitung 4 kali lipatnya gitu loh Pak. Nggih. 1, 2, 2, 3. 3. Selesai hitungan cukup 3. Wah. Kasih ya Pak nggih. Nggih, Matur matur nuwun. suwun. Lemah Nggih, teles mugi Gusti Allah sing panjang bales, umur. matur Nggih, nuwun. lemah teles. Bujange. Nggih, matur nuwun. Kula ingkang matur suwun sanget. Nggih, Tetep sami-sami. tak dongak-dongakne Amin, Mas Akbar amin, pendarangan amin. iso kuncoro. Amin, amin, Jaya-jaya Pangestunipun. Selamio. Amin. Matur Ah. nuwun. Ayo, Dok. Neruske lakon. Heeh, pelok. Heeh. Aja nganti kelangan ngeng ya, Nduk. Ya, Muga-muga iki cawise saji marang bendarane dhewe. Ayo yung tak derekke. Puku sing tupa ngambara mangambar selaning krana